Paya, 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 paya. Kabupaten Pati dengan sedaya kadang kirumatan gimana kon saderaning Patih Bujang Ganom ke sira sinebut Patih Bujang Ganom. Rikala semanten Patih ingkang bagus. Pawalaksana Sekti Mandra Butuh. Patih Bijil saking Ponorogo. Ingkang bebasan ora tegas bapak karo padi ora tegas sisane kerido. Matarakan mater sebaduan rawuhipun Joshua Jalang Kondang Kediri mater sebaduan Mas monggo saged pinarak
dalah. Ayo ketemu. Apa iki? Apa ya? Apa ki? Duduk nggih. Duduk mawon nggih. Nggih, nuwun kawunikan. Ingkang ing wonten ing sedaya kemawon kula aturi pinarak mawon. Lenggah mawon. Nggih, nyuwun tulung kanthi sanget. Sedaya kemawon kula aturi pinarak kemawon. Marai yo dalane sing kene dhuwur kono ngisor ya Mas Ro. Dadi sepurane nggih ngapunten sanget. Kula suwun kanthi sanget pinarak kemawon. Matur gunging panuwun. Niku lenggah mawon iki di panggung ketara niki. Walik. Kowe iki piro ini lek tanggapan nyekel ngene walik. Halo Mas. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Kirang warahmatullahi wabarakatuh. kirang kompak wong sakmene mbane kok mosok Ya, kaya ya. ngono mekan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, Lek ngene kan marem ya. Marem, tadi Bi. salam ya. Rame. rame penontonnya ngono tertib kabeh. Duduk pinarak sedaya kaya ngene iki ning alhamdulillah ning desa Babatan kene iki. Babatan dase. Endi Mas? Nganjuk. Iki yo malah kleru. Menoti ngomongi kok Kene iki aja gi. heeh, maca kitik. Nggih, Sek ngendi iki Mang? Kowe roh apa ora? aja gitik. Heeh. Aja gitik. Mojo gitik. Iya, Nggih, bener. Alhamdulillah malam hari ini ning Mojogitik adiwit maine Satrio Penyu Satrio Putra Manggala Mas menghibur warga Mojogitik niki alhamdulillah peresmian Apa iki? Kene iki acarane apa ya aku yo ora roh. Piye to kemejane peresmian apa? Napa Mas niki? Wis ono Mas Olik. Peresmian jalan baru. Jalan baru. Heeh. Oh, Dalane didandani ngono lho Mas. sing pundi Mas? Ya, yo sekitaran kene iki sak dulur kita. Oh, mriki. Iki Oh. ngarep kene iki lho Pak. Ini iki Alhamdulillah nekno dandani anyar muga-muga tambah awet. tambah awet ngono. Wah, warga Jadi kene iki masyarakat kene marem. masyarakat kene iki yo ngono Mas, seneng seni. Seneng Makane seni. nyapa to?
kok dalane anyar nganti nanggap jaranan ini seneng seni tenanan. Ayo ora enom ora tuwek, bocah cilik-cilik wong tuwek-tuwek yo nglumpuk. Lumpuk, bakul es yo ngunyer kat mangkan yo golek rezeki ngene kene. Penontonnya jan, wih alhamdulillah Mas yo, muga-muga sedaya warga ingkang ningali jaranan lan sedaya warga Mojokitik pinaring sehat lancar rezekinipun. Kurang banter lek ngono iki malah ora dikabulne biasane. Mugi-mugi warga sedaya pinaring sehat lan lancar rezekinipun. Ngono kuwi lho, Brik. Utange ndang lunas. Bagian kene buanter kaya melu mekar. Mekar tok kene. Aja kaya ngono. Iki awake dhewe menghibur Mas Kingko nek bintang tamu. Heeh. Penyanyi ya ta? Penyanyi Mbak Iki memang. Lah iki mengan wis di iki aku sing ngurung Apa? Malik-malik kan aku sing ngurung salto. Iki mang Mas pertama Mas Sungging iki. Rene Mas, iki ya warga apa jenenge anak Anu apa? Warlock. Warlock warga lokal. Warga lokal. Mas kene iki yo. Ojo munggah kene. Iya lek iki iso joget salto-salto melu ketoprakan sakandane pinter iki ngeto to kaya kemeng. Heeh, pawakane yo Pawakane iki pas ganongan ki meng joget ganongan lek ki meng. Baca Mas, pisannya Mas. Ganongan sak trit. Ya Mas. Iki joget ganongan Mas ya. Hey! Oh! Hey! Iso joget ganongan lan sak saltone atraksine ndak umum. Heeh. Kowe iso apa? Aku lek sauto yo sareh awakku kelemon. Yup. Apa awak kelemon kowe kena obesitas? Ndak sih ora. Aku yo iso. Apa lek kowe iki? Ganongan. Apa? Ning Ponorogo iki rena-rena ramu Ganongan, jadilan, warok, lawakmu klono Sewandana sing angel pisan. ora Jone. Oh, ya ya didono ning marga Mojokitik kene lek kowe iso. Nggih apa lek kowe klono ki nek kene aneh. Gowo. Ragat ta, Bro? Ragat wong. Lek Iki wirawiri ae. lek bongkar engko ae genjote. Oi! Tari klono sewa anu Mas yo disingget yo sak tret ngono kae ya. Upi ibaratnya rambute, oh gondrong. Oh ngono ya, heeh. Malah kayak wong arep unduh tewel. Yo, Mas Jabrik, rodok maju Brik ben ketara. Wah, nggo topeng barang rekake. Oh iya nyilah aku emang. Yo, Prabu Klono. Woi. Ganongan tari Klono Sewandana. Wah wis aku karo iki wis saiki kowe ngetokne apa? Wis anu ae. Iki mang yo. Aku iso, keahlianku siji. Ngubetne BPKB.
Apa iso aku yo lek sauto aku yo wis ora iso sauto brik ngono yo aku wis umur. Iki mang yo aku krungu-krungu pamundutane panitia. Aku tak nyumbang nyanyi. Nyanyi. Nyanyi bareng karo wong-wong kene aku ya. Ya. Iki Sing mesti wong kene iki mesti iso. Ya, ini jalukane lho. Apa? Wong panitia karo masyarakat kene iki. Apa jalukane? Soneta. Sopo soneta? Oh. Bang Irama Roma. Roma Irama. Sik aku tak nyanyi bareng kene ben-benan Ya. sik. Iki sok ben tahun baru lho, Brik. Dadi iki ben-benan kelas iki. Ben-benan, ya. C Mas, biasane. Apa iki mangkok saru. Nyanyi sedaya nggih sing saged nyanyi ngewang nyanyi nggih. Nah, Mas. Pernah berpikir untuk pergi. Waduh, tepuk tangan. Mulai ya apik. Loh, Nyapa? Wong anggere dilem lek suarane apik ya macak setruk. Ya ora apa-apa. Anu Mas Joko C ning E minor berarti ning W bablas ning C. WC malah sing genah. Iya, balik. C. Yo. Lali Mas aku Mas, neh Mas. Pernah berpikir untuk pergi. Enak ta ya? Loh, terus no. Keyboardnya ning ndi? Ayo Mas. Pernah berpikir untuk pergi. Ora dak. Iki adewe ya bener sareng ade tanggapane yo ning pinggir alas. Ora ning ngono mburi iki. Mburi iki mek jati to apa sane blumbang. Ya ora. Wong iki penyanyi kondang kok mosok ora roh kowe iki. Iya, iya. Ayo Mas, bablasnya Mas. C. Sempat ingin sudahi sampai di sini. Coba lari dari kenyataan, tapi ku tak bisa. Nang banter Bu. Suaranya. Ora break. Darimu ku tak bisa. Koyak ngono kompake. Jauh darimu. Wes. Mau angger Wong nyanyi yo dijawab-jawab. dibablasne yo nyapa lho. Kasete nglokor. Aja lali break. Pas malam tahun baru wong Mojo Gitek kene iki meng ngundang artis papan atas. Sopo? Teko Jakarta, Break. Sopo iki? Bang Iwan. Sopo? Iwan Fals. Bintang tamune sopo Bintang iki? tamu Mas. Saking Jakarta ya iki. Jakarta langsung. Yo. Emane-emane ora ditok ayah mene kok. Monggo, Mas. Bintang tamune turu apa piye? Ayo Mas. Iki binatang tamune. Yo. Bentak deh. Bentak deh. Bentak deh. Hup, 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 hup. Yo. Ini dia bintang tamu dari ibu kota. Yo. Se. Mas. Terus kok ayo support. Lek bakulan biasanya ning kene nyapa ning dhuwur panggung. Kowe nyapa ning dhuwur panggung lho. Bak kowe iki nyapa? Aku nyeluk bintang tamu teko ibu kota kono kok kowe nyapa muncul kowe iki lho. Bintang tamu saya. Sopo? Kamu itu siapa? Belum tahu kamu. Belum tahu kamu itu siapa? Teko irune wis genah iki kodok ngorek. Kemarin dah. Siapa Mas? Kenalin saya. Ya? Saya itu Reza Arab. Reza Arab itu. Saya itu yang ngerap-ngerap itu. Pi. Sopo?
Kan gak kenal saya. Reza Arab iki nek ning Jakarta no sugih pol. Cepetan. Napa? Terima nggo sandal kene. Kok Reza Arab kok sandal konoan yo sandal apa? Minimal yo sepatu niki biasanya bermerek ngono kae. Jordan. Ben mulai lunga kok mosok yo sandal ra kuat tuku. Semayanane piye? Nyapa? Iki sendal rego 70.000 eman banget. Lah jaremu Reza Arab nyapuk ngono kuwi dibuang sekali pakai lek ngono kuwi. Oh gitu. Iya, oh iya, Sangkas. Hei! Ora apa-apa sekali pakai. Orang kaya. Awakmu kan kuwi to, anak kaya ta awakmu ya? Ngapunten Bu, niki sanes menungso kewan niki. Ya apa kok kewan? Lah sandale kancamu lho semok gua iki lho. Ya metokno Reza apa Arabmu? Iya bro, saya itu Reza Arab dari artis ibu kota Jakarta. Jakarta, isane ngerap biasane. Ya bisa dong. Mas, tolong disupport Mas. Artis. Oke, Mas. Hey. Oke. Se. Hey. Loh, biasanya Reza Arab mek. Yo coba. Apa? Iki Mas, jare Reza Arab suwale suwek Reza Arab suwale jebol. Ngisi di sini. Wes sandalan jepit suwek bar iki apa sempakmu ilang. Apa? Suwek tenan ira. Ya suwek tenan. Ndak apa-apa, anak kaya. Anak kaya kok. Kaya ndak apa-apa. Oh, anak kaya kok. Ya Allah, lindungi Kaya. Bilqis. Ya Allah, Ndak. lindungi Bilqis. Gini. Piye, Mas? Ya Allah, Saya- lindungi Bilqis. Iki tangkeme sapa jane iki? Tangkeme sapa? Wanggah muni ae. Jadi gini, saya bener-bener artis ibu kota loh. Dan tentunya saya di sini tuh tidak sendiri loh. Tidak sendiri. Karo sama Saya juga bawa. ada. Oh, bawa teman juga. Teman saya dari sini sinden kondange Tulungagung. Sopo Mas? Mbak Kiki. Mbak Kiki, monggo. Mbak Kiki. Loh, ada nanti beliau ke sini Oke, Mas. teman saya. Alah, Cat. Mbak Kiki. Kiki. Biasanya ki lek Kiki Karisma ki yo kebayaan wayu putih. Walek Kiki kirek wae ki jane. Iki Kiki apa guguk ya? hei, lo siapa? Kiki. Lah utuh iki lek. Celok Kiki sapa? Iki guguk iki. Iki guguk untuk Kiki. Sing mau celok Kiki sapa? Kiki Karisma. Alah, aku Kiki GL Pro. Loh, Jadi padha hondane ngono lho, Mas. Awakmu speknya spek player ngono katanya. GL Pro ngerti ora? Piye bayarane? Genjot langsung protol. Kowe iki maca apa malan? Lah aku ya binatang tamu to, Mas. binatang. Hei, ngene loh. Kita di sini itu jadinya bintang tamu. Lah iya. Bukan iki. Lo tadi kan sudah bilang sama gue. Ah, Katanya kita bintang tamu. Ayang. enggak. Ayang. Kenapa? Ayang. Hah? Lihat adab sana. Biar disoting. Nah, brutumu brodot. Iki bajingan iki. Aku ora nggo katok terus terang nyilih sapa. Ya ora apa-apa to rono pokok ora usah dipikir wong-wong ora usah izin mlaku penting ngene bene. Ora, piye iki? Motif. Ini saya dipersilahkan untuk nyanyi ya. Nyanyi ora malah ngedeni. Nyanyi toh. Kiki Karisma teman aku dari Jakarta itu dari Tulungagung loh. Endi? Mbak Kiki Karisma. Endi wonge? Kiki. Kiki. Bukan kiri. Kiki, kamu bisa toh nyanyi bisa. Bisa. Sinden kondang. Ya? Alah, Mbak Kiki Karisma yang mana orangnya? Hah? Yang mana orangnya? Pamfletnya sebelumnya ada pamflet Ya, namanya Kiki Karisma. coba suruh ke depan. Enggak Iki kalah. bajingan pada katok ae. Nyapa? Oh iya, aku wis prepare. Iki ra masalah piye ne, nung ambune. Malah gua rono. Ora mau gua nanti.
Mbak Kiki Karisma. Sing asli iki, anu Mas. Lah, ngono. Hei. Hei. Hop hop. Yo, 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 yo. Mbak Kiki, ayo kita berbunga. Oh ini Kiki Karisma juga. Oke. Kembaran aku. Kiki Karisma asli bersama Kiki. Awe, yo. Loh. Lah iki udah Kiki Karisma iki. Kiki rek. Ngapunten Mbak, anu Mbak Kiki sing niki kena ayan. Ngene padha ngene ngono. Iya. Lek wong wedok iki jenenge Kiki mbok yo sing kaya iki. Sing anggun lho. Polahmu aja malah kaya pedet ngono. Iso malah Malu ucul lho. Polahku kaya apa? Pedet. Heeh, letak dasmu kok teman. Ya aja. Oh, Mbak kalau ini Kiki. iya, perkenalkan nama aku Kiki Karisma, kamu Kiki GL Pro itu tadi. Iya. Kita kan sama-sama produk Honda. Oh, Kamu iya. tahu nggak? Itu salesnya Pak Menot. Oh, Pak Menot. Iya, itu yang nyalesi Pak Menot. Oh, Pak Menot itu sales. Oh, kamu Kiki Karisma. Kiki GL Pro. Iya. Yang sekali gejleng langsung rontok panggungnya. Iya. Iya ampun. Kalau ini Aku dibakno wis seru lah karo Mbak Kiki iki. Kamu udah tahu ya? Oh, Sok kenal banget. iya. Loh, ini kok wedok kok trepes? Mek rodone rodok nengah lakmi. Oh iya, rada nengah. Ngene ya Mbak Kiki ya. Lek Mbak Kiki Karisma iki umpama lipstikan ngono kuwi lipene iki ya tukune ning cantik kono apa Oh, di kelasé cantik sing luar. Betul kamu kok tahu? Oh iya, iki luaran lek iki ana madhep ono mangan lombok enak 5 kilo ya ngene iki dadine. Yo, jeber Mbak cangkeme. ngono kuwi. Sopo sing ngomong mangan lombok? Lah apa? Dicipok sing nyeleng limeng lho. Ya kok doyan kowe iki. Unjuk suara apa piye? Suara, sama Mbak Kiki. Iya dong. Sing biasane ning YouTube kuwi lho. Lah padha to. Coba ditunjukkan dulu tes suara. Oh, battle Mbak kita Kiki. battle suara. Mbak Kiki, Mbak Kiki. Kamu katanya juga sinden. Iya, saya sinden. Sinden spesialis ngeruat saya. Gurak Pak Geblok. Oh, Ya udah, coba jadi tes kita dulu. hari ini hadir di sini untuk menghibur para warga Desa Mojogite ya, Kiki GL Pro. Dusun. Dusun, ya raro deh. Desane Gedangan. Oh, Desa Gedangan. Oh, kabeh mayoritas dodol gedang nih. Ora, masih kene iki desane Gedangan. Oh, Gedangan. Alhamdulillah. Sampean kesini sudah berapa kali? Baru kali ini sih, tapi wah luar biasa sekali ya, antusias para warganya. Tepuk tangan dulu untuk para warga Desa Mojogite, Dusun Mojogite ya. Mojogite iki jan luar biasa. Penontonnya luar biasa. Luar biasa. Berarti ini menandakan bahwa masyarakat Desa Mojogite, Dusun Mojogite, Desa Gedangan kene iki mau apa kuwi jenenge? Sempak. Kok sempak ini? Loh, semangat kanti kompak. Nguri-nguri budaya. Seneng karo budaya. Oh, toh iki terbukti. Alhamdulillah sing tahun kepungkur ki ning lapangan kono kuwi. Lapangan Nggih to, kono. Bu? Mlebet mriko ngulon terus minggu ngalor. Ora, kapan nenek lapangan? Saman ora ndelok. Oh, nek gak kuwi rono. Ora, terus kemero. Eling aku. Kancamu kok halu toh? Jangan sotoy. Hah? Jangan sotoy. Kono lho iki lho gang iki rono. Mari ngono menggok rono lho. Endi, Roh aku. endi? Tapi jaranane kudu iki. Apa? Sing jaranane boloku sitoke. Belum mesti toh. Alhamdulillah berarti antusias masyarakat iki tinggi. Seni budaya, cinta akan seni budayane iki tinggi. Alhamdulillah. Wong siji. Piye? Sing nanggap arang, Cek urung kuwi. Sajane apa larang to regane kok? Salah. NSPM SPM. iki iso diangsur. Oh, Tenang, bisa diangsur. DP minimal. Maksudnya iki DP, mari ngono pelunasane H-1 ngono lho, Pak. Oh, no. Pokoknya sing pasti ki nyuk SPM ini harganya bersahabat, Mbak. Bersahabat. Jadi ampun sungkan-sungkan nggih, Sing ngomong tidak iki, Pak. tidak hanya acara Iya, event iya. nikahan. Sing ngomong iki ya. Contohnya ya acara kitanan lah, ulang tahun, Iki lah. pernikahan semua. Pak Menang iki sing itu ngomong. melampaui. Semuanya Oh, aja. aku ya marketing. Harga bersahabat. Aku ya calon marketing. Sing torok yo panggah ngene-ngene. Marketing. Kowe nyapo to, kowe ngrasani aku. Oh, kowe lunga penak ning omah yo ditabraki. Enek kurange sing mumet mek iki yo. Kurang urus. Loh, Nih, Mbak. Ini tadi acaranya apa? Aku Acaranya hari ini kurang tahu.
kamu kan Reza Arab. Oh iya, aku kurang tahu loh. Oh. Soalnya saya tuh jauh-jauh dari Jakarta. Oh, lu jauh-jauh dari Iya. Jakarta. Kasihan banget lu terlonte-lonte sampai celana lu gini. Apa ini? Ting semrawut? Siapa ini? Katanya Reza Arab nih. Bukan. Siapa? Ini pitik Arab. Harapan gue. Aku mantap Batinku properti ini loh. teko Reza Arab nih. Wong tapi kok bokongnya kok gede temen dulu. Cek, coba. Unjuk suara lek kowe iki tenan. Aku tak ngetes dulu, Mbak. Aku lek bener-bener dari Jakarta. Oke, Aku gue mau bener-bener ngetes lu. dari Jakarta loh. Iya. Oke. Anak Jakarta emang Ya, lu bisa nanti- nyanyi apa? Nanti teman aku juga saya tes dulu loh. Oke, tes Siap satu-satu. loh ya. Siap loh. Kalau ini kan tesnya sama aku, Beno nyinden. Kalau Iya. kamu coba lu nge-rap apa gimana? Kamu mau ngetes aku? Iya. Positif. Nyapo? Kok positif loh, Pak? Hamil, Pak. Positif. Ya boleh ki positif hamil toh. Hamil anak nyambe. Kowe iki sine untuk bahaya cempe. Amit-amit. Ora apa-apa kena tidal. Ya coba, Mas. Aku ndak usah nyanyi tek. Aku kayak teman-teman itu juga bisa. Lek cuma wir ngono juga bisa. Apa lho Tes dulu. Apa itu? Dia mau dulu, aku tak bergerak dulu. Ya Mas. Loh apa? Dentak dencak jejek tak jejek dasmu tak. Hei! Ini dari Zeto anak elek kaya Reza Arab. Reza Arab. Loh, Reza Arab tebang tebing. lain kan Om Zeto juga nyambi tukang gerasi mesin. Alah, alah. Alah, alah. Kok udah saya modal Mas. Dia. Mek medang leding tok. Dudane aja medang leding tok kayak iki lho. Dentak ayo dentek. Salto. Oke lho. Lah mek opo mek ngene ta yo. Kowe iki atraksi terus kakinya diangkat. Kamu tahu nggak kalau kamu gitu mek ungkak-ungkak malah koyo tergiling. Ya kene cah telur ini. Kowe malu kono grup kono kowe. Walah, iki mangke jawane aku jadi cah hip hop. Unjuk nek ayo Jas. Hei, jangan mau kalah. Ojo dari kalah kita. Jangan mau kalah. Oke. Yo. Modelmu kalau kayak GGL kegrebek. Ojo grogi. Semel. Alah. Awalnya ngono, hei. Gentian ini. Ayo drum kita jangan sampai kalah. Alah. Ora. Itu loh, malah jadi wong babalan. Ngene ngono lho. Ojo ngisi-ngisi tim. Kayak iki meng lho. Hip hop gak sih, Bes? Kayak cah hip hop kayak gitu, kayak grup sebelah dong. Cuk. Kayak bangun tong-tong. Set, langsung. Iya, Mbak. Woi. Bra. Yo. Nyawa aja. Nyapa? Oh, tabane ngono kuwi. Yo. Dentak. Cuk. Ya. Ya. Yo, wayai. Malik. Duh. Hei. Malik salto. Malik. Ngene sep awake ning kono. Hei, Duh, ora ngono awake kayak Malik sirahe ning ngisor. Duh, ora kaya iki mesti sirahe ning ngisor set ngono. iki mang lek pomo nek juri ya dhewe kalah loh. Kalah 1-0 wisan yo. Gimana sih kamu tuh bikin Kene, malu yo. aja. Contoh. Kene. Sopo? Duta olahraga ini
Salam olahraga. Apa iki? Cuk, Reza Ara. Cuk. Si bro. Oke. Pasti situ kalah gak bisa gerakan lo. Iya loh, pasti situ gak bisa gerakan lo. Oke. Kuwi mah gerakan ngambek kebedel sirahe. Tos. Pasti situ kalah gak bisa gerakan Pasti, lo. iya, Kan mereka aku pasti tahu nggak kan, bisa. itu tadi gerakan lo waktu ketangkep di polsek kan. Kon push up. Yo, maju Mas. Wah, anjay. Ayo, Bang. Gonmu. Kene lho. Wong sing dieceki adewe. Sing dieceki adewe. Aduh. Ayo, tokno nek. Parah. Dentak. Masih mau lanjut? Hei, kula nuwun. Oh, jawabannya ngerep. Jangan mau kalah ya nanti. Monggo. Bayi. Lanjut, Amit. Lanjut. Hei, dayoe teko. Hei, ndi? Loh. Iki Des. Lagu kuwi lho. Dayoe teko. Wah, ya, roh, Pak. Ojo isin iki, manajermu iki lho, manajermu ojo isin. Nah itu lomba hip hop gimana sih kamu? Kan daya itu, Loh, beberno kosong iki. gitu kok malah endi? Lah iki. Lah aku ora roh, Pak. Gimana? Kula sih? nuwun. Hei, Yuk. ombo. Monggo kok ombo.